Lah kok kowe malah guyu? Aku yo ndek pamikiran kaya ngono ning aku ora wani blakake, Mbok. Lah iya jajal. Malah kok dhisik lanang yo ngono kae. Yo bareng saiki kok. Sesuk ora tak tukono bir. Sing arep weteng gedhi ku tak tukono bir gen wetengku gedhi. Apa, Nduk? Bir, kandhane, Mbok. Kuwi jenenge bir pate. Omah kok mbok ben weteng gigil lah. Peteng. Nah, anu dilahir dikakno ngono gene ben ora peteng. Nah, iki dicoplok sik. Oh iya. Kali aku Jane lho, nek tak mbon aja tak lungguh sik kene. Rasane aku iki perkara bingung ngrasakno wong-wong jam piro ta. sik. Aku ki tak takon karo sampeyan. Lho janjane lho ya. Lho ngene iki lho sampeyan kanggo ngene iki jen ben kene. Lho, ben wong-wong no. Ben doro. Omahe krama. Iku dasare arep tuta. Wonge sugih. Lho, umpama nek wong marat mlepok elek saru. Krama londo mlepok pantes no bandane akeh pirang-pirang. Kuline wae ana 460 kuli. Umpama mlepok pantes wong krama. Pak. Jajal. Wong nek sugih ora dipamer-pamerke wong. Lho wong tangga tepan kabeh iki wis sera nek krama londo ngono saiki sugih. Nene, Nduk. Adek aku aja susah. Nene. Kok ora Kowe kene aku kok. Mbok amiku wong nyekarake kok. Jajal pikiran. Winginane iku njaluk kalung. Tak tukono kalung sing gedhe rono iku, Nduk. Bapak iki karepe wong wedok bojone krama londo kanggo kalung kok mok cilik. Tak tukono sing gedhe. Lho, wong lanang bapak nyawang urung pantes. Lho ngono ku ya didol nek mbok. Ora kurang ajar. Aku ora ngono kok ya, Nduk. Ben saiki sugih aku ora pengen. Wah, ngono njaluk gelang. Bar kalunge didol. Lho gelang tak tukono renteng-renteng. Wong lanang nyawang urung panek ya didol. Ngono ora sekarang. Ya ta, Mbak? Sik, Nduk. Tak uruse Pak omongan. Lho, ngono njaluk ne kok, Nduk. Jaluk apa, Pak? Njaluk udut lho, udut. Njaluk udut beat Bit, Pak. sing hundul lho hundul. Honda. Njaluk sepeda motor kuwi. Lho, ngono iku lho Nduk lek nyekar aku. Lho urung tak tukono kaya wis didol lho. Lah sampean kleru. Lah sampean nukoke Honda Biat ora kok ngetruk. Truk. Ras Lah tulisane piye? TRUK. Lah macane? Truk. Iya ya. Alas Saiki aku tak takon karo sampean. Sampean kondo karo anakmu akan tukoke kalung gedhi. Lho, kurang ditukoke. Ora gelem njaluk sing cilik. Lho piye kok aku ora mbok tukono kalung gedhi pas. Wis mbok tukono kalung pasar. Sarijah. Sarijah sajak dolan keleh jenenge bojo
dadi bojoku bejo. Lho, apik bejo? Kowe ora dadi bojoku ora buah tandur kowe. Timbang dadi bojone wong sugih pelaku. Ini kan karo dadi bojone wong lan duwe lah ora kompok gawene maca tandur ora apa aku. Wong sugih mlebu kampus. Kowe kula nak kualat sopene. Walat apa? Nuwun. Apa bae wak dadi wong. Ora samu. Monggo. Iku sinten? Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Niku sinten? Kula sinten? Kula nuwun. Anu ki ndape sampeyan gelap bocah. Monggo. Niku sinten? Kula. Amah, Tampil karo sing di omah padha edane yo. kowe ki amah dicekak foto to. Ana ngopo to, Pak? Kok ngerti ora? Kula nuwun dimanggake kira ya ndang mlebu ora kula. Kula nuwun wong lawang lho benar dibuka ora koncen. Ngono kok Nggih, Pak. Posine apik. Ya urung kok lungguh kok. Mas Abdi nunggu ora apa-apa di. Ya ora diperintah ya aku ngaji. Di nunggu wong jenenge tamu nunggu di ora apa-apa. Matur nuwun, Pak. Awes nunggu di. Korsine apik ya, Pak. kamu ora nggawa pencak gareng apa lho. Iki diklemono tukune larang. Prak. Sing kok lungguh sapa? Ya kena bojomu ngono, Pak. Sing tuku iki aku. Lungguh ngisor. Pakne. Karo dene kowe ya oleh dolong ala apa. Sampeyan iku lho kok dadi wong kok kebangetan lho. Apa utang duit? Ora, Lemes. ya ora. Lah ana apa meneh? Ana apa? Ya tak lungguh to, Pak. Lungguh ngisor. Lungguh salah, Pak. Sajake. Lho sampeyan tuku kursi mati nggo apa? Yo, tanggo. Iki mana? Tanggo lungguhe tamu sing sugih. Lho nek wong ora duwe ora entuk. Oh, lho kok kaya ben esot-esot kuwi. Ngono kok ora sekali. Ana apa kowe? Sambut gledek mana bojo tuku gendang bongkok. Kok tak parut cangkemmu lho kowe. Lho, iki apa nek Bojo kok sambil bledek. bojo bang sambut. Kenapa? Kakang Kromolondo. Ya sing gedhe pangapramuka, Pak. Ana apa? Sengaja aku teko yang ngrompoke sampean. Utang duit. Bola-balik kok utang. Lah arep apa? Ya mau nuruti anakku. Lah nuruti anak mbok gondol rene. Anakmu kena apa? Ya ora kena apa-apa. Lah kok mbok gondol rene? Urusane apa? Karepe anakku, Kak. Arep Nanti aku teko nang kemiri iki mau. Mumput-pute nuruti karo bocah jaluk rabi. rabekno conco, rabekno utang duit, nggo gawe. Olehmu mlebu iku lho. Kok bola-bali duit, bola-bali duit. Lah apa manggilene biasane nek ra utang duit, ya arep delok sumbangan. Ora, Arep apa? pokok ae gede kliye yo, Kak. Heeh. Nganti anakku kuwi jaluk rabi mergo seneng karo anakmu. Seneng karo anakku. Iya. Iya to. Iya, Kowe seneng anakku. Jane ya ora apa-apa, jane ngono ya pas wong lanang kawin. Wes. Ora apa-apa. Kowe kok seneng karo anakmu seneng karo anakku lho. Sawahmu lho pirang bau. Kebun pirang rakit. Ya, leko apa kowe? Kok ape seneng karo anakku? Anakmu kowe gawa apa rene? Gawa apa? Kang, ojo kuatir. Pancen takoni yen sawah kebo aku ora duwe. Yen perkara senenge anakmu. Biasane bocah wadon uga nem saiki. Jaluk numpak motor. Iya, terus? Enek Iya. Terus? STNK, tak damisi montore uga
wis tak cawise. Komplit. Wis, kowe dadi rene bawa motor. Ya durung. Motore rada gawa. Ning sawetara aku nyicil helm dhisik. Pak nih, wis ora apa-apa. Lah wong helm sik kok motore. Nah, motore mburi kan. Sik. Kowe rene nggawa motor. Iya. Kanggo pancen anak. Montore ora ono. Montore keri. Mbok pancen helm sik. Helm dhisik. Ngene. Helm iki kowe siram kawanan dadekno sitok kurungi helm iki. Ora. Ojo. Ora karo jablok pancen helm. Ora tau napa, ora sudi. Iki piye kok? Kang. Kang. Ayo, kenapa? Aku sing teko, Kang. Yang mlebu kenapa? Iya. Lah wis ora kan. Aku wedi kepleset omah mlunyu, Kang. Sandalem coplok. Walah. Aku, Kang, kepayang. Kowe Iya, suruh geti kepayang, Kang. info kerti. Iya. Lho dadi wong ki bojo kebangetan kok. Sing menunggu sapa? Aku rak matamu lek. Matamu dhewe kono. Kamu matak-matak nopo wong? Lho aku iki dulurem. Aku matamu. Matamu dhewe. Alam wah. Matamu ngono kok? Iya. Kono kok bisa kono. Ora oleh njuwo. Aja. Kok sampean, Kang? Iya, Di. Kok nggih mboten entuk lungguh? Ora entuk. Matane jarene tuku larang. Oh, matane picek. Ya wis iki, anten bojoku kaya ngono iku. Nek ra entuk lungguh kursi ra apa-apa lungguh ning isor. Iya, yo. Tak lungguh ngisor ane wong melarat kok. Kang, Ana apa kowe mau? ana wigati kok, Kang. Apa wigatmu apa? Nuruti tangisi anakku Sabuk Janur. Ya enem kaliren karo lene. Ora perkara kuwi. Jaluk tuntunan, Ora. jaluk sandangan. Ora. Lah Aku pengen di bojo, Kang. ya rabekno aja kok. Lah, mula arep tak turuti aku kondo sampean. Kang duwe. Ora. Lah kok ana Sing disenengi anakmu, Kang. Anakmu sing Seneng anakmu. Iya. Piye lek, Kang? sandanganmu ambune sing ngene. Kowe kok ape seneng anakmu kok ape seneng anak kula sing dienggo paitan iki kok. Kowe duwe sawah pirang bau? Duwe truk piro? Kowe kok ape seneng karo anakku? Ini lho, Kang. Wong-wong padha ro nek aku ora duwe truk, aku ora duwe apa-apa. Lah ya ora duwe kok. ora. Nanging piye? aku nglamar iki wis tak sembadani. Batane piye? Mergo aku wong cilik, aku wong desa. Nglamar iki tak sawisi sapi 40 karo kebo 40 minangka tuntunane. Alah, kok nak jene dilamar ngono tenan daya tambah sugih kowe to, Pak. Kowe gawa tuntunan? Gawa sapi 40, kebo 40 kanggo nglamar anakmu. Ya. Tenan. Mau tombol, Kang? Tombol, Kang. Cocok. Lek-lek Kang. Iki lho, Kang. Iki lho. Iki tampil dadung, Kang. Dadunge tampani sik, Kang. Iya. Iya. kowe kene nggawa Sapi 40, kebo 40. Lah iki mergo kebo sapi iki kudu dicancang, tak cicil tampare. Urung tak tuku. Urung tak tuku. sapine kok urung kok. Yo urung. Kene ae, Cok. Kok nek kowe mulai
Iki tarekno gunung mbek gulune anakmu terus sampe nang kene ben kentul-kentul modal kowe. Iya Kang. Ora usah. Ora mau Ora ora sudi. Ora to Pak. Sampai mau ono kok Kakang. Iki apa nih Kak? Oh, Monggo. Niku sinten? oh. Monggo. Wah. Oma, kok api kaya ngene. Ya kamu ngaku kan? Oma api kaya ngene kok ora ana sing nggoni. Wah, Wong ndak lunga ning ndi. bener katarak wis bilang. Wong e nang omah ngene kan sing nggone. Lah aku ra sing di omah. Lha iki wong. Ora garangan. Yen nyakar kowe. Lho, Kang wis ta, nak pratok bojoku tenanan. Terus saya Nek wis tenanan bojoku nak mati aku dadi rondo Kang empek Kang. Lho, Apa kan? iki omahmu. Omahku Kang. Bintar piro bi? Wah, entek teluk 2 miliar. 3. 3 miliar digawe. Entek 3 miliar. Lho, tindong. Iya, Kang. Gendong bareng. Iku kerti teko kene, Kang. Aku nglamarno anakku. Ora ditampa, Kang. Yo sing Kulo seneng Sumatri anake Pak Jodromondo niku lho. Nggih, Kang. Wong kowe rene iki ya rebo omahku. Jane ana apa? Tok sumbangan. Iya lah. Ono apa? Aku nemtek butuh sumbangan. Lah, rene ra mesti ana gawe. Menungso aku iki bener sugih. Nang mayit. Lah rama ini yo entek. Ana apa? Anakmu Sulatri ndi? Lah iki yo. Iki anakku. Iki ora anak. Lho. Karo bapaknya anakku Kang. Saya enan. Anakku pedanan. Akeh, Merbayu. akeh sing kedanan. Yo, Apa? urene iki mau. Anakku muntah. Ora piye? Muntah anakku angger urip iki dodol. Luso. Lah aku rada sentet no. Anakmu Ora jaluk apa? rapi. Ya ora bekno no. Iya. Iya. Mula aku ini arep takon. Takon piye? Sing disenengi iki anak. Ora liya anak. Sing disenengi anak. Anak sing disenengi anakku iki anak. Ya ngene. Ora tri. Ngene kan. Iku mang padha wae do ngarepno anakku anake. Iki ben adil. Kono padha jaluk pitukon kowe ya padha wae. Kowe ya jaluk pitukon. Ono apa? Ya ora saoraran ya kebo sapi. Ngono sing akeh gorene minangka puturunan. Ono. Iya. Yo, Apa? nek wong-wong kok jaluk ning kebo sapi. Iya. Motor waduh kuat. Iya. Matamu aku anak kowe pengen colok tuntunan. Hop, kakak. Iya. Hop. Hai, nek ono wong liwat. Iya, Kang. Landep iki. Ora. Iya, landep aku wis ora. Angel. Iya, Kang. Iya, iki nek pengen ngono ya loro. Loro bener. Iya. Lah, sik. Iya. Sik, Kang. Aku tak ngomong, Kang. Kowe nglamarno iki mesti anak. Iya. Anak endi? Pamana
aku dhewe ganto. Lah aku nek anakku nyawang seneng tuane roh anak. Iya no. Iki mau Kan rene wong lungguh bareng aku kok. iya. Ana apa? Ora sama kakak tambah baca ya lah kok kaya wae. Itu anyar kan letuku bojoku. Ana apa? Iya ora Kang Dun. Mundun tu dhewe Depan. Waduh mati aku. Hei! Jamalote! Mati arek ora kajen. Jamalote! Rene Tom! Ojo seneng bulan ono gene padha gerange. Lho aku iki takon anak endi? Ini apa? Anak iki anak. Iki anakku, iki anakku. Satu bila. Tumun dah. Anteng aja. Tumun lagi. Lagi Iya, bagus. Aduh, kabeh jaman bayi. Kalau aku bosan ini. Tuh ulas nih, Pak. Bung. Ambung. Ambung. Sopo ae bocah lanang sing kepengin ngepek anakku minangka dadi bojone. Iya, apa ngepek mantu anakku? Oleh ning aku duwe penjaluk. Jaluke apa? Sopo ae sing iso wujudno tumbak pacarawe ya iku sing dadi mantu sagul. Pengen rapi.
Kenapa